Tau ngaji. Giliran ngaos sing ngaji wong sebelah ngomongke iki bid'ah, iki ra oleh. Padahal kiye mbak rung tau ngaji, akhirnya melu. Akhirnya melu. Kaila yastauliya supaya orang wasai alaihim ing atase talabah wa ghairihim fi dinihim ing dalam agamane talabah wa ghairihim apa alwasawi supiro-piro waswas supaya tidak ada keraguan dalam hati kita tentang akidah kita niki, tentang amaliyah kita niki. Nopo wis mati kok di kandani barang. Eh fulan bin fulan saiki sira wis ana ing jero kuburan, sira bakal ditakoni malaikat loro, ditekani malaikat loro, aja ndredeg, aja gemeter. Ternyata sing nalken ge ndredeg. Bayangke. Kula nate 2003 kula safari Ramadan wonten Riau dipun sak kalih rencana.